Parkir kena setrap. Lah iki sing meh tak nggo nglamar anake Pak Sule. Gede nemen ki e, do gak kena yo ben aku oleh putrine Pak Sule. Amit sing Mas. Oh iki sing meh nglamar putriku. Gila, kowe mene kabeh, kok tunggu apa? Aku mau nggawa motor, Pak. Mayan lah boboncengan. Alah, nggawa motor be. Iki, Pak, aku nggawa mobil. Mayan nek jalan-jalan ora kepanasan. Ora usah padandaya, aku nggawa kendaraan dunia lan akhirat. Iki aku nggawa sapi, Pak. Nek tak korbana, bisa nggawa wong pitu nglewati jembatan Shiratal Mustaqim nang akhirat. Lah iki ge sing tak goleki iki. Cocok entuk anakku Anissa. Anissa? Metu ana. Loh, iki Anissa, Pak. Iya, iki Anissa. Anak iso angon.